Orang mikir wong edan nggak masalah mikir. Mikir ya. Jane kena sawan ngendi to. Lah Ngene kene yang ngono. Alah, resiko apa? Men, Betul pula semita, nah aku rata gel masa kanca dibendung. Kompo selawe. Apa kok piye? Ya 10 ya pompanya. Cilik terus para gede lelak-lelak pilih. bisa aku suruh ya. Coba saya ini, baik kowe. Pilih ndi Mbak kowe? Gede mlebu separuh, cilik mlebu kabeh pilih ndi. Pilih ndi. Ana aku pilih mlebu kabeh cilik terus wong benek ae. Cilik blas mlebu, gede mlebu separuh. Angel karo sedih ya. Benek. Pikiranmu negatif wae.